Wis disiapne. Oh iya ta. Wis. Jalukna ya. Cepet aja lali. Wilujeng siang Ibu. Sing semangat ta, Bu? Siang, Mbak. Wilujeng siang, Pak. Sehat, Pak? Wedok. Iya. Wedok alus. Sing bapak-bapak. Oh, kok nek kanggo bapak ya rada ganas. Rada ganas. Oh, nek si wedok alus. Sing padha wedok ya alus. Ngono. Nggih, alhamdulillah saderengipun derek tepangaken nggih Mas Penton. Dalem paring asma sinten wong ayu. Paring asma kula Diayu Roro Felika Anakonda Pramodawardhani Pleken Numput Maina Sasar Bebek Kondolawati. Halah. Nggih, panggilan Jare Felika. panggilanipun apa Felika, Bu? Nggih. Felika Senes Pelika. Hehehe. Felika. Felika. Lagi V nggih. Alhamdulillah jan hawane panas.